Video visual stand by. Empat, tiga, dua, satu. Ong wilaheng kidung Murwakanda Prahapsari rerengganing prabota endir kang mara sowan sigra tandang sang wirayuda. Sang kapirangu rinangkul kinampet kabeh anungan malumpat sampun Prapteng witing naga sari
dan juga Tata La. Sumangga. Tatawa. Asoy, yo. Dan pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah bang bertanya, apa adek ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta. Jauh sungguh abang mencari cinta. Apakah ada cinta di seberang sana? Apakah ada yang punya? Jika benar kau ingin nyatakan cinta. Terima kasih. Tebak-tebakan sayang, apa beda cincin sama kamu? Jikalau ada yang benar menjawab, kan ku beri kekuntung mawar.
nggih. Minta maaf ya. Oke. Dimaafin apa enggak ini? Nggih, dimaafin. Nembe babaran, Pak. Dadi jahitane arep bengok Kok dhuwur. nembe ta wis ping 7 iki kok. Lah iya mau ini peranan kucing to, Pak. Dadi Matur suwun. Oke, terima kasih Pak Wo ya. lah nopo to, Pak? Repot, Mas. Ya Allah. Lah, njur lah repot jenengan kula nyanyi jenengan nyanyi seneng kula. Aku sing diparingi duduk sampean. Lah tapi Pak Wong nyawanggonku kok Yo gak wis mlebune yang rene. Kene tak lebone dhewe wis, makasih. susuk 98 lho. Oke, sudah ya Mas ya. Sudah oke. Terima kasih Mbak Tata matur nembah nuwun kagem Pak Wo spesial perform miwiti anggenipun Campursari Surya Buana badhe aturaken pisungsung tetembangan lumantar gending-gending Campursari matur nembah nuwun kagem Pak Wo mugi-mugi berkah barokah rezekinipun Allahumma amin. Nggih dipun lajengaken malih Sukamana Suka sarengan Campursari Surya Buana dalu menika wonten Catur Widowati Bapak Ibu. Kala wonten Mbak Tata niki dipilih sing ayu-ayu. Nggih ta? Dipilih sing ayu-ayu sing nom-nom kok enek sinden elek tuwek pateni. Niki mengke. Ora urung dipangan codot tenang ae, santai nggih. Yogane nggih ngoten kalih musisine dipadosne sing nom-nom sing cakrak-cakrak. Kok enek sing tuwek panggah dijak Pak aja gak mentok. Nggih, dipun ajengaken malih mangke mbok bilih wonten niki wae sampun wonten pamundutan kula tahan riyin kersane Waranggana ngaturaken perform langkung rumiyin nggih Pak Bu nggih. Mengki lek kula ladosi riyin jenengan mesti kondur. Ngaten nggih. Kula aturi sabar sawetawis. Yuk nanjake Waranggana saking kanca-kanca Campursari Surya Buana wonten Renjel Surya Buana Dusun Banjarjo Gemari Pahlo Jinawi. Lah sumangga. Selamat malam Renjel. Banjarjo lho Li. Sabar. Ngisi-ngisini. Sabar. Dirungane langsung tak cenggak piye mau? Ha. Lah ngono lho. Kiriyen lek kuwi. Mbak Nuli ngapunten nggih saestu saderenge sing kalem mawon. Semangat ya semangat. Nggih, sing kalem mawon cobi jenengan tapi sekali lagi lek aku mbok menawa gelem manut. Jajal kono. Jajal Untuk tak pateni ya. Mbak Nuli pripun Mbak Nuli? Cobi setunggal malih. Setunggal malih kula midhangetaken Kaya radiator keblos ngono suarane kok. Sepiye hakmu piye? Piye? Mikir gawe kuwi lho. Didamel. Ha. Lho kok malah ngembek lho kowe lho. Kowe wis rewos kowe. Rewos. Men. Ha.
Lah, nganggur. ngoten. Nggih, mengke ngoten nggih Mbak Nuli nggih. Sabar nggih, Mbak. Ngapunten nggih, Pak Bu nggih. Bu ngapunten nggih. Gala gendeng kangel. Jangan ngono berarti Mbak Nuli semangat Mas Bambang. Semangat kenemenen yo ngono. Yo piye lo yo. Trayo uhu. Lanjut ya Mas Bambang ya. Silakan wong ayu lek ramene tak patenan. Monggo Mbak Ren. Kaya ngene lah. Saman katur. Piye? Gege lolo gelok saman katur. Ngono Mas Bambang. Iya toh? Mantan pegawai pabrik tebu. Ya, apa hubungannya? Lho, gila. Oh, ngono ki ya. Lah ngono iki tandane aku semangat ae Mbak Nuli. Lho, Gelok ngono ning. Iya. Mas Bambang. Satu buah lagu tembang campur sari spesial buat warga masyarakat Banjarjo Pelemahan. Alhamdulillah Mas, tumpak blek. Wah, Dados setunggal. Iya. Tahun iki ya ndelok kabeh ya Mas ya dhewe. Iya jelas. Oh, ngono ya. Bengi iki bersih dusun Bersedusun. Banjarjo Pelemahan. Banjarjo Pelemahan. Oke. Saman pun atur-atur apa dhewe? Sampun, ganti sampean. Aku bareng toh. Iya no. Perwakilan siji ndak oleh ngono. kuwi? Oleh tapi ya Abdole. Oh, Abdolnya. Becah. Gadul. Gatel. Lho. Oh iya. Oke. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula ndherek atur-atur nggih Mas Bambang. Injis. Kagem dusun Banjarjo, leres. Injis. Nggih, mugi-mugi masyarakatipun diparingi berkah barokah anggene damel-damel, anggene golek rezeki, diparingi kesehatan Mas Bambang, ditebihne saking sukaresake. Amin.
Amin. Sampun ngoten mawon. Panjang umur, sehat selalu. Sing jomblo mugi-mugi pikantuk jodohnipun. Amin. Sing dereng meteng mugi-mugi diparingi kemetengan. Lha piye? Ngandut aja meteng, Oh. ceng piye meteng. Ngandut. Ngandut Ngandut, bobot. bobot. Ah. Ya mugi-mugi diparingi kembobotan. Iya. Piye to? Ya amin. Kehamilan kan kembobotan ngono berarti ya. Manut peyan aku. Mama manut pepean. Nggih Mas Bambang, Nggih. sampun nggih. Sampun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Alah Oke. Gusti. Ini. Ngalah. Rasikone wong ganteng ampun meri nggih Pak nggih. Nggih, matur nembah nuwun. Ngambung aku padha karo ngambung Hajar Aswad. Soale padha ireng. Ireng nggih, matur nembah nuwun kala wau Mbak Renjel sampun ngaturaken setunggal tembang katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh. Dalu menika ugi dipun sengkuyung kalian AR Jolodong, ugi wonten VIP Multimedia. Surya Buana Lighting ugi dalu menika dipun siaraken langsung live streaming melalui channel YouTube-nya Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko. Ngaturaken sugeng dalu pamirsa pandemen penggemar campursari Surya Buana wonten pundi kemawon. Matur nembah nuwun komenipun like, subscribe kagem kanca-kanca channel Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko. Matur nembah nuwun. Dalu menika ugi wonten nobar wonten tlatah Kepung. Dalemipun Mbah Wal menika nobar matur nembah nuwun Mbah Wal saking Kepung sehat. Apa ta kira? Nanggap somben Mbah Wal. Nggih matur nembah nuwun Mbah Wal. Nggih dipun lajengaken malih Sukamana Suka sarengan campursari Surya Buana nyadong tuko. Ya. Ya nanjake waranggana mijil saking Banana Thousand. Dang Sewu. Kampung Vampir. Bayu wonten Bayu Gita Wastafel Surya Buana Banjarjo luar biasa. Lah selamat malam kita. Mana Mas Bambang? Ya, Gita Wastafel. Ya. Aku ke depan boleh ya Mas? Boleh tapi peteng. Oh iya. Oke. Chandra silanji rani
Kita flow. Lah iya flow wastafel. Niki juragan wastafel Bapak Ibu. Nggih, monggo ingkang badhe pesen mangke kula corne. Tak corne pisani to, Iya. Mas. Oke, satu lagu sampun kagem warga Banjarrejo nggih. Disapa dulu no. Oh, disapa. Sapa Ibu Bapak. Ya matur sing apik ngono lho ben semangat Bapak Ibu. Maju rene ra apa-apa. Lah. Ya aja maju-maju kejelungup. Mundur sithik. Mosok cadok wis sanggup. Niku sound control sanes wastafel nggih. Malelek Iya. Inci, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, bapak, mbak, mas sedayanipun warga Banjarrejo tercinta. Takonono sehat. Assalamualaikum ibu, bapak. Masya Allah, ibu-ibu patayat ingkang ngajeng ya Mbak Inci. Inci matur nuwun sanget, salamipun sampun dijawab Inci. Bapak-bapak yang disuruh, wah ya ampun. Selamat malam, assalamualaikum Pak. Apa ki ya Allah. Matur mbak nuwun, anu Mas Piye. banter bapak ini. Ya iya noroh sampeyan. Sampun ngopi nggih Pak. Ampun. Oh nggih, sampun nedha. Ampun. Oh ya ampun, nggih matur nuwun. Napa Pak? Golek nondok Pak kuwi. Sampeyan wis enak. Iya. Nggih, pripun kabar Ibu Bapak nggih sehat nggih danten nggih? Sehat. Loro ning rumah sakit. Sehat nggih, danten nggih sehat nggih. sehat. Alhamdulillah semuanya sehat. Iya. Mas Bambang sehat Mas Bambang. Pangestumu sehat. Oh nggih, masuk to Mas? Sehat. Sehat nggih. Greng. Wah. Wes Lah, ya kok sehat. buta sehat. Iya. Kowe kok gendeng ya. Lah ya, matur banget Injih. sanget injih. Menika sampun nggih setunggal lagu mawon. Menika tasik wonten Sinden penyanyi salah injih. jebul. Oh injih, Injih, sindene wonten injih. kalih nggih. Kalih, Mas injih. sampe dereng tampil injih. Semoga kalau begitu langsung aja Orang bledos kowe keyboard nyapok. kalau iya. Kalau begitu dilanjut. Ono fales. Nggih, monggo Mas Bambang. Injih, matur nembah nuwun Mbak Gita Flo. Kula balik nggih. Balik nggih. Dengan ciri khas panjenengan tabuhan cah tabi kendang tok ding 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 ding. Oh, Mas Wawan Aji. Oh, Mas Wawan, iya. Iya, Mas Wawan Monggo. aja ya yang nabi. Menika sinden entung jati badhe mundur Ini yang mundur atau yang maju? sembarang. Oh, Ya, iya. sembarang. Yuk, sinden entung jati wastafel. Kene kok kene. Konti to. Nah. Oh, iya. Anu kendangnya Mas Wawan tuh, Mas. Iya, Mas Wawan. Gini. Iya. Maju. Maju kita. Maju. Iya, mundur kapan Mas? Ini Mas. Iya. Wis Mas ya. Melelek kancane. Komburi kaya mentok karo ngendok. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Gita Flo. Ugi sampun ngaturaken tetembangan asung panglipur dumateng warga masyarakat Banjarjo ingkang dalu menika sami wungon, sami kempal manunggal wonten ing mriki panggenan. Ugi mboten katalempet ngaturaken gunging panuwun kagem donatur adicara dalu menika. Matur nembah nuwun kagem Pak Kades, kagem Bapak Haji Sugiyarto UD Gunung Harto, ugi wonten Pak Haji Siswanto UD Sekar Gabah. Matur nembah nuwun niki wau request saking Pak Haji Siswanto nyuwun Gang Doli. Nggih, mbok bilih mangke Pak Haji Siswanto kersaning penggalih badhe minggah wonten panggonan kasumanggaken. Nggih, Bapak Ibu, dalu menika boten namung sinden saking tlatah Kediri mawon, menika warga masyarakat Banjarjo ugi panitia ngrawuhaken pesinden mijil saking Jawi Tengah, saking Surakarta Hadiningrat ning saniki dipun usir pindah wonten Gurah. Menika gembong-gembonge sinden Surya Buana, babon-babone sindene Surya Buana, alhamdulillah nembe kemawon kundur umroh Bapak Ibu. Alhamdulillah sinden setunggal menika bibar kundur umroh saking Simpang Limang Gumul. Yo, padha kotake. Lah angger dicak ning Gumul iso labbaik Allahumma labbaik. Menika Gumul. Yuk, kita panggilkan si cantiknya Jawa Tengah yang telah diusir kemudian menetap di Wonojoyo Gurah. Tentunya ada siapa dia? Yuk kita panggilkan. Ada sapa mau jenenge? Jenenge sapa? Wong rongos bengko. Siap. Yuk kita panggilkan. Ada Engkes Nuli Seblak Monga-monga Surya Buana Banjarjo. Yuk.
Iso nyanyi sing apik apa ora? Awak apa? Wong Banjarjo mbok kae apa? Kuwi mau lagu apa, Lagu apa? Kudune. Lagu sing apik. Kudu mutah. Lah nyapa? Ampune. Aku bareng nguyuh. Bareng nguyuh. Iki spesial. Lah kok nguyuh krane mati tak tek-tekne ya. Spesial kanggo Banjarjo. Apa? Lagune iki ditotone ra kenek to. spesial kanggo Banjarjo. Spesial kagem warga Banjar. Spesial kagem warga Banjarjo. Kita tak jelas. Hi. Oh, lam rongos umah. Spesial kanggo warga Banjarjo. Lagunya tepek. Kok tepek tipek. Tepek. Nah, balik. Tepek. Ngisi-ngisi balik. Wes jane gendeng apa to, Li? Menyapa ora oleh. Ya menyapa ning ora kok ngono. Rupae bluluk no. Balik. Ngising. Linggo. Linggo. Kowe engko tangge tumbal Mas Tigor teko lho Bang Tigor. Selamat malam Bang Tigor. Badhe madosi sesajen iki. Niki enten niki kebon iki. Nggih. Klambine sak kemerlap Mas Tigor rawuh matur nuwun. Nggih. Bapak Ibu nyuwun pangapunten nggih. Kalau wau anu pekable pedhot nggih. Niki pun kula sembung alhamdulillah pun sehat. Ngapunten ingkang kathah. Ngapunten ingkang kathah. Ya, sing apik sapa ora? Banjarjo. Setiap tahun kita pentas di sini dong ngisi. Yuk kita panggilkan ada Engkes Nulik Seblak Monga-monga Suryabana Banjarjo. Sing apik. Kok enak bener to Li Bang Bindo. Budak aja yang mesti aku lihat di Palembang. Kalau ada anak gadis akan kenalin sama abang. Budak Palembang aku lihat di Bengkulu. Kalau tidak ada hujan abang pun masih laku. Garam Cina bola mata. Kok nyanyi ora cedhok mau. Kok garam Cina nggih ngesoki cengelmu. Iya. Tolong, rumah saya aku nyanyi kamu salah toh? Lah kowe kelaru Memang salah. Terus. Mau apa mandek Gus, mandek warung Gus. Kowe jane sinden to buta cakil. Lah aku nyanyi mong salah itu salahnya niki malu malu dikira aku sinin goblok. Ha ta goblok kowe kok. Nyanyi kan mesti labane bener. Ora iso ngomong apa. Paning Prabu Baladewa kowe ya. Perkara apa to jane? Nyanyi. Oh, diparani Bang Tigor we. Selamat malam Bang Tigor. Iki tamu spesial kowe aja aneh karo iki. Siap. Kok nggih tumbal, wah, sura-sura. Nggih matur nuwun. Duduk di situ aja. Nah, pengen delok sinden pagebluk gitu ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing cethono ra iso. Belum aku lupa. Atau terengne iki bakal jeglok-jeglok nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you pul Banjarjo peleman. Pelemahan rasa tidak pelemahan Semuanya. Ini kan langsung tek Mas. Ya. Kalau saya ngantri nyumbang lagu, Iki. saya ngantri oke. Iki nek pamundutan. Aduh. Cetok, tak wacane wis cadokno. Aku lho. Ya, nyawatan. Ya. Assalamualaikum. Sing apik to, Li. Assalamualaikum BRBP. Sugeng dalu Ketwaran Suryabana kula saking grup Banjarjo muwun lagu gending lelagu gelangale sama petet tantung yo nano tantung tetan. Oh, alah. Elek, ten apa gak iso berarti gak kae. Elek kowe lho. Sing elek kowe lho kok ngarani. Ki nek njaluk petetan kowe ora iso ngendani. Ya. Oh, goblok petet. Ayo gending petetan. Suarane dhewe fales. Petetan. Yo ayo petetan. Ngono lho. Dah tung dit. Tapi gak penak iki, gak usah. Pedetan gak usah Mas. Karo kicau mania. Kicau mania. Entano ndanga, manu endanga. Sing cedhak to, Li. Kok iso jendhek. Njaluk lagu elek-elek iki. Kok elek sing elek kowe iki lagu anyar. Lagunya. Cauhuram. Saya tak wacane. Ya. Assalamualaikum sugeng dalu kru dari Suryabana kula saking grup
LPMD Banjarjo mohon nyuwun gending lelagon gelang alit petetan aransemen bantengan nomor 3 Kicomania mohon dilayani permintaan request tembang-tembang gayeng matur suwun. Aku gak seneng lagu kuwi Mas. Lha apa? Lagu yang sesuai karo aku. Wah iki. Gimana nek permintaan lah ya? Apa? Harus dituruti. Ya apa? Gang Doli. Nah. Sik Jaluk Gang Doli lho. lagune Gang Doli. Ah iki permintaan dari donatur. Donatur lah, donatur Monggo. kudu diutamakan. Ya, Lho toh. kudu diutamakan. Anak donatur iso nanggap. Nah, iki ditimbali nok Bapak Haji Siswanto tasih lenggah. Asik lenggah. Bapak Haji Siswanto, monggo. Bapak Haji njaluke Gang Doli. Loh, Haji? iki nggur lagu ngeling-eling aja sampe dhewe rono ngono lho. Niki Pak Haji. Nggih, monggo Pak Haji Siswanto. Tung tak tung. Monggo Pak Haji. Hah? Walah Pak. Oh, wakile Pak Kaji iki mesti moden iki. Kok iso moden? Kene lho Den kene. Apa? Nggih, pundi ta Pak Haji Siswanto pundi? Nyun sewu Pak. Pundi ta? Kok niku wae pirang-pirang akeh wonge kok. Pundi. Pak Haji nyun sewu astanipun. Wes diwakilne. Kok diwakilne to? Lho. Oh Pak Haji. Iki 2026 lho, Bang. Pak Haji Masa 10. Emang mlebu- kowe. Mlebu Gang Doli 10.000. Wis parkire. Pak Haji Parkire. malah nyangoni 100 kok kene kok 10 ya, Lik. Ning ndi sing 90 nih, Dek. Coba sih. Oh, cilik-cilik arep korupsi kowe. Wakile Pak Haji ya bene. Ngono kuwi kena nggih percontoh perlambangan itu. Ngapunten, Semakin kita korupsi semakin pendek hidup kita. Gus. Kayak kowe gak tau korupsi. Tantung tantung. Kowe gejala gendeng to, Lik. Yang nyanyi Gandoli. Gang Doli ya sayang ya. Kene sik parkire sik no. Nah, yuk. Gang Doli yo. Ya Gandoli. Iki cah cilik ya jaluke Gang Doli. Kene lho sayang. Ampun ngengek teng mriku. Wah, kok nyenuk ning kene. Yo, rubung laler. Yo, Gang Doli minangkani pamuntenipun Bapak Haji Siswanto. Adep ning kene. Saparani ono koci jarene wes pindah doli agak-agak tak tutupi jare wes ning Kalisari Urung-urung wis ngene. Yo! Sorry Abuna. Yo! Oh yeah! Banjarjo bergoyang. Oke, sorry Abuna.
gede. Wis gede. Apa ora nek untune apa bocah no biar masamu. Dalem. Nggih. Oh iya. Tuh, duit entek lah kurang gowo lah aku kok. Kaya aku gak gowo Lek. Oh lek. Nggih, mengke riyen nggih. Nggih. Nah, Ayo kantosan. terus mulai. Lik. Kok nakal. Sing nakal iki. Emang mesti dolan ra pamit emang. Lho, iki bocah. Dolan bomu kok tahlilan lho. Iya. Mas, matur suwun. Rene tak omongi. Apa? Biasa iki nyuwun sewu sing ngesrek iki biasae sing lanang iki malah sing wedok. Aku haus. Sing lanang dikene mek ngene tok sing lanang. Ngapunten nggih Mbah, wong kabele pedhot nggih. Kono, duduk. Wis. Pun. Nggih, matur nembah nuwun. Nggih, matur nembah nuwun kalau wau minangkani pamundutan saking Bapak Haji Siswanto sampun dipun aturaken mugi-mugi saged dados jam. Kok ampun ngeten terus Pak, Mbok? Lah, ngeten lho. Mpane kok ngene roh penyanyi ngadeg. Santai ampun grogi, santai. Kondisikan perut, Pak, nggih. Oke. Selamat malam Pak Wo. Nggih, selamat malam. Niki wau buwane tumut apa mboten? Tumut Pundi? ten Aman nggih? gedung nggih. Aman? Aman. Aman Mas Bambang ya. Oke, yuk. Maju sini boleh Pak Wo. Pak Wo maju sini. Langsung mimpi.
Untuk segala-galanya Oh tiada terkira Untuk Oke, satu buat lagu sudah gala-gala. Anggenipun dalu menika tasyakuran utawi bersih disun wonten tlatah Banjarjo. Niki minangkani pamundutan kala wau wonten Podang Kuning. Ya, The Ranger. Nah, kene. Suarane kok jeru mendro. Ya. Oh ya mix enggak, Deng, sorry. Ya, Podang Kuning niki versi napa, Pak De? Dalam jaranan. Oke. Dan juga terima kasih saking Papar Pak Darminto CS sampun rawuh. Matur nembah nuwun. Oke, nanti kalau ada waktu nyanyi nggih. Siap. Yuk. Sesarengan Surya Buana Podang Kuning yuk Rancel Banjarjo Gemari Palo Jinawi. Lah, sumangga. Yup. Anu iki. Aku gelem iki, sik. Ngene Mas Bambang. Iki aku pengen menampilkan satu-satu, gitu. Ya. Aku dhisik. Nyanyi kita. Yen liwat sing joget sampean. Yuk, gentenan. Liwat piye to? Esok awan. Esok awan. Yo. Ayo Mbak Kim. Sampean sik. Yuk, sampean nyanyi. Esok awan neng omah wis ora kerah Ya. Yo. Iki lagu cahaya. Gelaran aku deh. Oh, Bude.
nuwun. Sembah nuwun nggih, Bapak yo dikancani. Muga-muga berkah barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin Mas Bian-bian. Mbak Renjel, Dalam. ini diberitahukan nggih. Diberitahukan saderengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah kagem warga masyarakat. Ini himbauan dari panitia. Nanti silakan badhe nyumbang lagu hanya 1 orang. Badhe nyawer mengke teng ngandhap. Ngoten nggih? Oh di bawah sini ya Mas Nggih, Bambang ya. nanti sing badhe nyawer bisa dibawa, lek nyanyi namung setunggal, 1 orang 1 lagu. 1 orang 1 Himbauan lagu. dari panitia, Iya. ben kabeh rata, ben ketok tertib. Oh gitu ya Mas ya, menghindari Ya. yang tidak baik. Iya. Oh. Oke, tadi sudah bodang kuningnya. Bodang kuning. Nggih, terima kasih. Sudah. Nggih, terima kasih Mas Bambang. Matur nembah nuwun Mbak Renjel SSN sampun ngaturaken bodang kuning minangkani pamundutan setunggal mbaka setunggal. Nggih, niki kula wacane riyin kala wau Pak RT kalih Pak RW nyuwun lintang asmara menika dari Pak Pantes minta lagu Bokong Semok Lintang Asmara harus dilayani nggih dipun pinangkani kalian kanca-kanca. Oke. Yuk, kita plu. Ya, kene-kene git. Pak Pantes tasih lenggah. Pak Pantes badhe nyanyi ki Mbak. Oh, wakil. Nggih. Monggo Siap. Pak Pantes. Ki Yang mana minangkani- toh Mas Bambang? Pak Pantes itu yang mana? beliaunya duduk di sana. Oh, di sana. Ugi minangkani pamundutan Pak RT Pak RW. Oh, nggih. Kalau wau ngersakaken Lintang Asmara. Nggih, niki yang mana dulu Mas Bambang? Lintang Asmara saya nak. Lintang Asmara dulu. Karo Pak Pantes kalian warga apa Pak RT kali Pak RW. Ya. Bingung rasanya. Nganggur ya? Sampai, kosek sampai. Wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep no rasa patimu tresnoku teleseni mau sampe mau Lah apa pantun. Iki apa to digane kesenian apa to? Yuk, Malah elek bagaimana? yuk. Surya Buana Bangsa luar biasa. Hey, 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 hey. gula gula Yang Mas Bambang. Si
Terima kasih Pak Pantes. Matur nembah nuwun Pak Pantes, kalian Pak RT, Pak RW. Nggih, niki wau nggih pantes-pantes Pak Pantes. Pun pantes oh Pak Pantes oh. Lah nggih, niki wau pantes-pantes Pak Pantes. Pun pantes matur nembah nuwun berkah barokah rezeki. Berkah barokah nggih Pak Pantes niki wau pun diparingi pantes-pantes. Iya, Pak RT, Pak RW dan juga Nggih. terima kasih. Terima kasih Pak, sampai diparingi pantes-pantes. Ya. Yuk bersama Tata Egone Wong Tuwa. Lah, sumangga. Rasa nangis. Kisahku Mas Bambang, Ya sabar, Pak. Banjarjo kita goyang bareng-bareng. AR. AR. Tak ceritani cerita sing paling nglarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga. Oke, sini Mas. Sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya jalane bapak ibu bingung dhewe yen pancen kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing kaya ngene katompo manane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat kalungane mergo ora disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe. Semangat ya Mas Bambang. Urip adile mung dilakoni. Manusia boleh berencana tapi Tuhan yang menentukan. Menungso mung sadurma. Menungso mung sadurma. Menungso sapa? Mulane sampean kudu semangat, ya. Semangat, terus semangat. Surya Buana Indonesia. Semangat, Tata. Mbak Tata. Semangat ya sayang. Hangat. Hangat. Yen pancen kudu pisah ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ayo semangat, Tata. Cepat. Ora ono
Oh, Mas Bambang. Wis pokok dilakoni ae. Hidup itu sadermo. Intinya kita tuh nggak usah nurut egois ya, Mas. Betul. Nanti kasihan anaknya nanti jadi korban ya nggak Iya, sih? iya. Oh, ya Allah, sudah. sudah, terima kasih ya, Mas. Kowe arep Kasihan anaknya Hah? itu loh, Mas. Saya mau pulang. aja aku iya kok tenang. Piye? ae, iya. Piye, Nek? Nasib, Ya nasib. Allah. Iya. Iya. Wis aku. Iya wis istirahat dulu ya. Oke. Wis olah nangis olah